kowe. Lah muni tok neh kowe. Ha. Toprak sewengi tak tuk. Ngomong. Diajeng garwanipun wong akeh diajeng. Kakang iki kancane akeh. Oh iya. Lunyu cangkeme. Diajeng Waito karo diajeng Kuyengan. Injih Kang Mas. Apa pancen siramu tresno marang pun Kakang diajeng? Mboten. Ora usah omong aku ngerti apa sing ape ndaturke Apa Sakti. ngeten niku to Kang Mas? Diajeng Kuyengan. Apa sampean wis matur marang Rama dalasan ibu yen awak dhewe bakal jejodohan? Doro. Aja omong aku wis ngerti. Sat-satnya apa tujuane? Diajeng. Aku di lho Mas. Apa mulai kowe aku gila lho. Ngomongnya piye Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana lima, ing bumi ya mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana kowe ya mung Waito karo Kuyengan. Mula saka kuwi nyuwun apa bakal tak turut awit Kakang Nalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Raja Prana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe njaluk mudir lintang karo reblan karo tak bisa pinakali kanca kowe kanca ketek takon pitu. Tarik napas dulu. Ya Allah Gusti. Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong kok ngantek kencan napas nira kowe penek ta. Wong ngerol kencan nabak iki lho. Ngomongnya iki lho sing halus. Angel ketopane Mas. Ayo baleni nek sing apik. Dijeda tarik napas dulu. Ngomongnya sing apik. Yo diajeng. Kakang anu kilap diajeng. Lah apa enek toprak kilap ya. Diajeng Waito. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Mupadi wanita kang bisa gawe senengku ora ana ya kejaba wong kowe wong sakloro. Diajeng Kuyengan. Nyuwun donga pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake dhewe jejodohan iso langgeng. Aja kuwatir kowe nyuwun apa bakal tak turuti Mas Picis Raja Brana bakal tak tumpek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk mudir lintang karo reblan karena tak bisa pinangkane awak cakak tau desa rebuti bol kok itu tidak. Tiba tenan kok. Taun anyar yang bakal dilakoni awake dhewe lan kabeh para pepunden, para pinisepuh, mitra kawruh lenggah ana ing Blitar kene. Ya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Bupati. Ya. Pancen adare panjenengan nduk nalika awake dhewe ditimbali ana ing Candi Penataran kae. Ya. Panjenengane ora bisa nganti tekan paripurna lan durung bisa tutup nggone mresani ringgit. Ya, tumuli paring dawuh nek sesuk bakal katimbalan sowan ana ing alun-alun la iki ngluwari nadar uga disambi mengeti hari pemerintahan Kabupaten Blitar ingkang kaping 189 ya nak. Ya. Muga-muga tansah pinangan ing karaharjaning Gusti barokah ing Hyang Mahanasa panjenengane Bapak Bupati Bapak Riyanto pinaringana bagas kewarasan sehat walafiat ya. Ikhlas sabar nggone ngasta pimpinan nangka dadi bupati ya nak. Matur sembah nuwun tanpa pindhan ya. Mula rajeneng mokal yen to nadyan sore mau diudani ya nganti mbligung ning nyatane bengi iki diparingi terang ya nak. Iki mau pesene para bapak-bapak panitia mengko jam 12 tepat ya kuwi ana pesta kembang api. Oh iya. Pesta kembang api no. Ya. Ora ketang menit atau 10 menit mengko dicaosi wektu kanggo pesta kembang api. Matur sembah nuwun ya Mak. Ya. Mula sepisan meneh dhewe matur saning para bapak-bapak sing kepareng dadi dhuwur ya wiwit saka ndek. Ya. Engko nek mbaka saka ndek saya mundak dhuwur, saya mundak dhuwur, saya mundak dhuwur, saya mundak dhuwur. Wekasan dadi sing dhuwur kono ora bakal nyawang ngisor iki ora bakal singunen tur mesti ngerti karo kahanan ngisor mergo wis tau nglakoni dadi wong ngisor ya semono uga nek kepengin dadi gedhe ya saya cilik mergo ngrekoso ning ewadene tetep semangat bengi iki pesinden-pesinden saka Ngayuja ya wis kepareng tak aturake ya cacahe eneng 8 kanca-kanca pengrawit saka Ngayuja ya wis samapta ing gati sawiga ing diri ya karo maca nawala sing wis tiba ning panggon diaturake no ya ki mbaka siji assalamualaikum ngaturaken wilujeng dalu bucangik saking kula genduk diva badhe nderek ngregengaken pagelaran ing dalu punika badhe nyumbang tetembangan sinom rujak jeruk. Wah iki Mbak Diva ya
loro iki engko bakale bocah-bocah sing padha nyumbang seneng kura jamak-jamak Mbak. Sapa Lintang Kairo? Ya karo Mbak Diva. Ngono ya Mak. Iya. Sik tak bukae no amplope. Ya. Sugeng dalu kula Marvino pengembar penyanipun Pak Seno saking Bakso Abilowo. Welingi kula nyuwun gendhing aja lamis ngekar Mbak Elisa. Mugi-mugi sedaya kru rombongan kaparingan sehat lan lancar sedayanipun ngaturaken matur suwun ingkang kathah. Nggih. Matur sembah nuwun. Ya. Ana meneh ya diaturake diwaca Mak. Ya. Assalamualaikum. Wilujeng dalu ing pentas kidalang kula penggemar Ringgit Purwa. Kula nyuwun tetembangan Rukun Islam Gerajakan Banyuwangi Gelang Alit Gubuk Asmara Tembang Kangen versi Langgam. Ya. Kula Purwaka Margamulya anggota Duta Mulya Kedah diminangkani kalian Seniwati. Wah. 5 lagu 50.000 no. Ya. Sak lagu 10 ya ora apa-apa Mak. Sak ikhlase kok ya. Lah ya matur sembah nuwun tanpa upama ya. Ayo diaturake sik. Ya, niku ndak kanu apa jenenge apa jenenge para bapak-bapak sing parang regengake kadang-kadangku Mas Yudo Mas Andi rawuh iki Mbak Lintang Kairo sik iki men nembang no. Ya. Karo Mbak Diva diaturi munggah kene. Ya. Engko bar kuwi penyanyi Pak Bupati men di tak duweke karo Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Ayo Mbak Lintang. Ya, Mbak Lintang Kairo. Mengko ndak sampean selak ngantuk malahan ya. Ayo Nduk, jumeneng Nduk. Ya. Ora sawedi. Ya. Bola bal. Pripun, Mbak? Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan wis nyandang Jawa barang. Lek golek gelungan mesti kangelan kuwi. Menyesuaikan sirahe kok ya no. Iya, sirahe cilik gelungane ya. Iya, ora apa-apa. Monggo, Mbak Lintang badhe nyekar menapa, Nduk? Nggih niki sinom nyamat nggih. Sinom? Nyamat. Sinom nyamat, monggo. Diaturake. Wah, suwe banget ora pinanggih sampeyan. Dek wingi teng Trenggalek kok panjenengan mboten rawuh. Dateng pundi, Bapak? Trenggalek wingi kula. Oh, nggih, menawi kula wonten job menawi, Bapak. Oh, nggih. Wis nampa job. Iya. Asem tenan. Ya, ya ora apa-apa. Dadi nek selo ngene iki ya sok nusulno. Ya, monggo Mbak Lintang. Nyenengke ya nek para bocah-bocah ngene iki. Wah, aku ki maune kesel nek bocah kaya ngene iki dadi nyeneng kok. Iya, dadi atine dadi gumregah. Iya. Bocah-bocah saiki cah semene iki nek goleki cah umuran semene nembang Jawa iki kaya goleki jarum ning padang pasir. Angel, angel wis ora nek ora digula pentah wit bayi, wit bocah ora bakal iso dadi kaya ngene. Iya, terus
Sesuk suatu saat ndak aturi rawuh ning Yojo kersa ora, Nduk? Nggih. Nggih. Purun, Bapak. Nggih, pokoke nek ora ngepasi sampean entuk job. Nggih. Pokoke nek sampean selo sok tak gawa ning Jogja. Iya ya, Mak. Iya, angel. Malah ora ana casmene iki nek Yojo kono gelem nembang kaya ngene iki ora ana. Mula iki nek gelem rawuh ning Yojo wo dadi pengiram-iram tenan. Iya. Danane namung 150, Nduk. Kersa mboten? Nggih, kersa, Bapak. Oh, iki ora mandang dhuwit ki apa ora luar biasa. Ora kaya sinden-sinden ku sing dincer ming saweran. Iya ya, Mak. Iki malah sok dadi bocah sing migunani tenan. Terus, monggo, ya. Kepati Ama monggo, lajeng kene. Terakhir terus bayaran. Iya. Sing bayar sapa? Takekane kok aja kuwatirno. Iya. Bapak, Dalem niki mangke dilajengaken niku si kucing nggih. kucinge sapa? Mboten langgam niku lho, Bapak. Langgam. Oh, nggih ayo kok ngene. Mengki mengke kalih kula si kucing kurungku ming kucing tok dadi ora nganggo langgam. Tak kira nek mangga ya ora apa-apa, Nduk. Ya ngono, monggo dilajengke si kucing ora apa-apa. Ya. Enano. Ya monggo. Tumbas anu ya apa ki jenenge iki? Napa? Kebaya. Ya, kebayamu ki paling ming setengah meter. Ya, nyengker. Nya. Wis
Gus sangu sekolah nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Matur sembah nuwun sanget, Bapak. Nggih, pun lenggah teng riku. Wah, seneng banget kula. Iya. Anakku wis ora ana sing gelem nek kon nembang ngono kuwi. Iya, ya wis ben iki men bocah tukulan-tukulan kaya ngene iki wajib diupakara tenan, Mak. Iya. Nek ora diwaspadake, muga-muga ya esuk iso tekan dewasa. Ya. Iso tekan SMP, iso tekan SMA, ya. Pergaulan ya perlu dimatke tenan mergo bocah wedok iki nek pergaulan ora diwaspadake utawa ora diperhatikan kuwi bahaya no. Ya, pancen bener ngono, Mbak. Diva, ya. Mbak Genduk Diva, ya. Dek neng gedung kesenian wingi nembang apik banget nanti piyaine iki. Ya. Aku seneng nek bocah-bocah ngene iki jan nyenengke tenan. Ya, iki mau wis ngaturi nawala saka iki apa iki ya tunggal dene kecil-kecil cabe rawit. Ya. Ayo nggih. Ya, nyuwun kuwi mbak-mbake kuwi sing gedhe-gedhe cabe bosok kuwi nggih ayo. Nggih. Heeh, matur suwun. Aturaken sugeng dalu Bapak Seno. Nggih, Mbak Lintang mau kelas pira, Nduk? Nduk, Mbak Lintang kelas pira? Gansal SD. Sampeyan kelas pinten? 6. 6. Agak cek setahun mingan wah. Iya, nyenengke iki. Wah, jan luar biasa. Nyekar napa, Mbak? Diva. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak jeruk. Ya, iki kebanggaane Bapak Bupati Riyanto iki kagungan putra-putra sing seni karo budayane luar biasa iki nok. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ya monggo rujak jeruk. Angel iki. Ya. Wah. Neno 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 Rajang rajang iris iris kawulora dhuwur lho, hati-hati lho. Neno neno. Ya. Tanka delta Sahja sahja wis iya. Nena neno neno. Wah, iki elok iki. Ayo alon-alon, ambil napase. Sesuk meneh nek ajeng nembang bapak ibuke kon nukoke maem sik nggih ketok ngelih banget. Lah napa lho, Pak? Kok kaya ketok le anu alum banget nanti lho, Mbak. Pripun? Kaya ketok kaya ora kuat nek maem sik mugi dadi aja wek glogok. Iya. Nggih. Mangga. Mugi dadi jampi Rujake iki najar jero anu neng layah lambah-lambah neno kula Jawa Lombok rawis ora Nora suwe bapak eno lewes
Dan niki ditibake pocong, Mbak. Neno, neno. Sakarep sampean cakepane mesti apal. Bapak pocong. Dudu watu, dudu gunung. Wonten. Mangke terus tibake melih terus suwuk. Mangga. Ngelmu iku mawon nggih, Pak. Napa? Ngelmu iku. Bebas, cakepane bebas. Ngelmu iku nggih kena, bapak pocong ya kena. Nggih. Ya. Tegese kas nyantuk sani ya Satya Budya pangages tur angkara matur suwun. Iki luar biasa, angel tur yo nyatane bocah kelas 6 SD wis iso rujak jeruk ya, Mak. Ya, ngono ya. Engko Mbak Ge tak sangoni neh, Wah. Seneng aku. Ana cah ngene iki nang Blitar mriki. Nang Blitar ana cah ngene iki genep selawi rak tekor aku suwe. Monggo, mboten napa-napa, nggih sangu. Nggih. Ya. Mbak Lintang karo Mbak Diva. Ya. Demben yo nembang yo apik banget iki. Wah. Sing siji kelas 5 SD, sing siji kelas 6 no. Oh iya ya Mak, iya ya muga-muga sempulur tekan sesuk ya Nak. Ya amin. Iya. Iki yo next generasi presiden-presiden saka Blitar kene ya. Nek Mbak Lintang iki saka Kediri ta iya. Ya pancen heeh saka Kediri. Ya. Ki mau
bocah-bocahane ya saiki mbok-mbokane no ya mbok-mbokane sinden ngono ya Mak iya ayo Mbak Elisa ya ki sing didhawuhi karo panjenengane Bapak Bupati ya wah wis to Mas gawe sesuk neh lho gawe sesuk piye wong taun barune saiki kok gawe sesuk barune iki ae Awas matanya kelilipan. apa Sa Matanya kelilipan. tahun barune iki ora sesuk masa enek tahun baru Muhammadiyah karo NU dewe-dewe iya lah yo event setahun sekali nggih buat napa-napa iya lah kemeriahan ono yo banter e bake ket mau banter kabeh ket kabeh aku ki wing samar pripun soalnya kula tahu nyumet tembang api niku duer ngenten menggok nggih nek menggok rene iki lho kok nek mlebu jare sinden ora apik bosok malah mati malahe Kupingnya metu tisu deh. Ki ngopo ya Mas? ben ra krungu niki kersane mboten sepi bareng kalih niku anu napa medley napa monggo nggih, ya kersane diaturake Mas itu monggo nggih kesanipun anu nggih napa arep diceluki buka celuk napa pelok napa slendro ya ya monggo sing kira-kira gayeng mawon tur meriah ya Mas aja dipleroki kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kanggo gegeri jaman kok yo sing eling bang bobo sampe Mas pisan gas yo kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kanggo gegeri jaman kok yo sing eling apa iku budaya puskesmas ora ono, dokter ora ono, eneke dukun bayi. Lah terus akhirnya ben cepet nerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis bisange. Nggih. Kok tengah sawah lah kok bedek bianter. Dayar. Mbokku semaput tek aku metu separuh serut. Aku karo tingak. Bayi bayi ya wi. Niku Republik Indonesia. Saking Menteri Kesehatan mergo nangane wong kae. Lah wayahe apa? Wayahe arep babaran. Anu kliru nggone mboke. Alaman apa ming sak dukun bayi niku nek kliwung. Oh nggih. Kali ngaturi pirsa bile tanggal 12 September. Mulai. Kok sing mburi malah mulih iki. Iki golek kon sing Padang. Mbak Anting niki nggih. Mbak Anting. Mas Susu sapa? Lah asmane sinten to? Denko. Denko kuwi apa? Susu. Anting. Sing bawane napa Pak? Ayo sing biasane ae lho. Sing tok lho iso radong aku nek bahasamu. Tiga kali. Ini ra cah cong ora mungkin ra cah cong.
Iki lho kok ngono terus ta. Oh iki sisamu gau. Ora apa-apa. Ah mah kowe gemproy ra umum lah aku iki ae. Aku mung sediluk ae. Tak celupne tok terus mulih aku. Mau. Aku ning ngene iki ning omah ndek telu ora tak gawe belas e. Senenganmu sing tipis enak sing lemu. Lemu iki penak. Ngapa? Ngisep. Mantap. Meneng sik, Nduk, meneng. Apa iki ya? Awas lho. Iki saya munggah ya. Apa kok mbok kompo? Wis sajae kurang lemu kok ya. Kok kurang lemu jadi kurang plek lho. Iya. Ketan iki ya. Sing mbok kompo sing gedhi awakku. Apa? Sirahku malah. Malah helbe terus ya palus wae ngene. Omongane karyo maning Karya maning. Kandono sedeng Rono terus ae. Pemenasane ning kene tapi finishing ning kene lho. Kuru petuk kuru suarane mak kelotak ngono. Yo ben tak lateni. Mas Yuda. Dalam Menika ugi wonten nawala sahabat karibipun Pak Riyanto Pak Bupati. Nggih. Pak Udik menika wonten Gresik ugi nyuwun tembang sak merdekanipun mila menika ugi dipun aturaken Pak Udi. Oke. Kagem Pak Sekda menika ugi penggemar wayang nanging tembe gerah dipun dongaaken supados dangan. amin. Nggih. Kok ya muni neh to no ke nyapet ta. Ijane wonge turu piye kok telat iki ngene lho. Ayo. Setengah siji lho. urip yareng mati piareng Nih kaya nggon simani jembatan Ancol kae lho. Kok Ozi Saputra Ozi Saputra wis mati. Ya, tarik.
Apa? Niki wau kula angsal sawer 500.000. Seko? Nggih. Saking Mbak Purnama Kinati. Oh, Nah, sing 100 ken ngekekne Wiyaga. Loh, Nggih. Apa Soale cukup kan- ya go 20 nyatus lho. Nganu ming dikeki kuwi tok kok sebagai apresiasi oh, penghargaan. nggih mboten apa-apa. Wis tok gawa sik wae ora apa-apa kok. Nggih. Ya. Nggih, Matur nuwun nggih Pak De sampun. 100 wiyaga 26 iki lumayan didol kira 2000 esuk nggo nguyuh ning pom bensin. Sumelatur sawetawis Monggo, Mas monggo, Eno Mas Yudo, wonten nggih. pengumuman niki ada bocah hilang umur 11 tahun ciri-ciri wanita pakai baju hitam rambut hitam celana hitam mata hitam bila menemukan anak tersebut adalah anak genderuwo gak tenan kok tenan Napa? namanya Ramadhani Oh, 11 tahun. 11 tahun lengan panjang bawah celana biru yang menemukan harap dibawa ke kantor Satpol PP nggih niku Tong wingking ngono di belakang akan panggung. dikasih hadiah Hadiah napa niku? Diwaca sisan hadiahe. Hadiahnya ketoke kopi latte ora ki mburi. Akan dikasih hadiah yaitu mboke. Masa nopoe? Mboke iki lho. umur 11 tahun Hadiahe ondel-ondel sing gondol lho. monggo Bu anu Ramadhani 11 tahun cewek Wis di ondel-ondel. tenggo Bapak Ibu wonten ing belakang panggung Nggih, wah mesakake menika cah 11 nggih, tahun cilik. ya. nah ora gelem nitipno ning parkiran Bocah kok titip ning parkiran lah mripun. timbang ilang Oh, agene ning parkiran iki titipan motor kok nggo bocah. Untung ora anakku sing ilang mau. Lanang to Mas iki? Wedok. Wedok. Siji to loro? siji Oh, siji. lah anakmu Anakku loro kok. wedok Wedok kabeh. kembar to Kembar to. sapa jenenge Nini Erlina karo Nunu Erliana. celukane Nini karo Nunu. celukane sapa Nini karo Nunu. nek sing nini Nini kulite putih kaya buke. lah nunuke Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. nek sing nini Nini putih kaya buke kulite. lah nunuke Nunuke wireng diomong yo. nunuke sapa Nunuke bojoku to. nunu anake bojoku Anake bojoku. lah nini karo nunuke ayu ndi Jane ayu Nini. he Tapi nek calanang dolan sing digoleki ora Ninike, Mbak. Sing Apane? goleki Nunuke. Padahal ayu Nini. tapi wong lanang-lanang nek dolan Sing digoleki ora Ninike, Mas. apane Nunuke. nunuke sapa Nunuke bojoku to. Anake bojoku. Nggih. Menika Nggih. dipun lajengaken Mbak Siap. Tatin, monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin Ya. Tatin Wah, Ya, Mbak Tatin jumeneng, ya. Nah, iki mau nek jengkleng ya iki tonjo. bebak nek iki Nah iki jengkelengen niki mbok modal. wah. Lah nek ngene tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani ngono iki. bojomu Tapi- bokonge gedhe sisih Mbak Tatin nek kimplah-kimplah ya duduh gule ya wong lanang Piye? nyawange Mae bojomu piye? Kurang piye bojomu? Bojoku yalah ngono iki lho, Mbak. Mbak wis lah aku Nek karo aku piye? memprihatinkan. Lho, waduh lho. Lah, Apik apik ndi? sapa? Kaya bumi karo langit lho bedane. Apik sapa? Karo langit. Bumi karo langit. Tarik mindah kira wene to kaya. bumi karo langit Bumi karo langit. Wah, sampean iki. Apa? Piye? Degane krambil ijo. Apa, Mas? Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wong ora pengen ngetok Lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen nyipok. walah Maksudnya piye, Pak? Oh, nyipok kaget aku maksudnya. dicipok iso gosong cangkeme kaya portal Lagi Gen ta? Ning ya, Pak. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul kok apa meneh kok gundul? Umpama aku iso ngentokne kowe, paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. pecaing dodo Utaing ludira, sedumuk bawuk senyap. wapuk lambemu lho tak tewapuk lambemu lho kok kowe iki tak tewapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur ra iso Sing ketoprak tak rewangi pecaing dodo utaing ludira rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk Loh, Batuk. Patok ora. interupsi bicange. Apa Pripun? apa? nyapa Niki kula badhe menjelaskan kata-kata niki. Nggih. Kenapa wong nek ngomong-ngomong bawuk kok darani saru iki kenapa?
Padahal bawuk niku jaman semono biyen niku panggilan untuk cawe dok cilik niku jenenge bawuk, nek calanang cilik jenenge kuncung. Leres nggih. Jenengan saking Yogya to? Nggih. Riyen enten majalah kuncung bawuk Mboten ming majalah, sandiwara teng TV niku Sandiwara teng TV. Lah nggih. Kuncung bawuk. Lah perkara majalah niku kula seneni kali Pak kula. Mergane apa? Lah bawuke tak kei kuncung. Lah. Mate tak gambar ngono Mas. Wah gedeng iki kok iso. Wong kok iso ketemu karo Mbak Tatin, piyayi cantik lembah manah saka Ngayogyakarta. Paling tidak ketoprakan to kowe. Wah lah iki sip wis pun dados. Tuduk. Arep ngapa? Lho, Wis to. Sing bayar wiyaga ki aku. lah ngilih sedilu apa? Ah sampean arep manglung ngene ra ana sing muni nek aku. Aku rasah manglung kowe madhep rono. Nyuwun palilah. Tuduk. Ah. Kowe sing nuthuk saiki. Opo. Iki bagianmu nuthuk. Nah. Tuk tek tuk. Alah. Apa kowe ini? Gak metune dagelan lho. Tutuk mataran. Tuduk. Apa lah totok-totok? Tuk. Tuk no. Oh alah Mas sing ngendang iki ketoke kok sentimen to. Kaya pinter-pinter ngendang ae. Kok iso pinter-pinter ngendang sampean? Paling iki kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV. Yo TV lokal, Siarno radio. radio bosok kali. Aku ki lho. Hah, Siarno masjid. Papi. apik matamu, masjid wong mati yo so. Ora apa-apa sing ngendang ini karo wong mati wedi. Marang tuane mati tinggal poli kok, Dik. Ora apa-apa. Mangsane. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Sarip tambah yoso. Dadi wong urip jo gawe gelo. Sri Uning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa SMS-an. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Rumangsamu. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora wisis Mas ngene. Parian goblok iki pari. Seto, ora kata ora jalan aku tangi ra nggih popo. Parian iki bebas. Lho, ora katok, ora jarik, ora kotang. Ra katok, ra jarik, ra kotang. Ora melok, ora nglirik, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Hah, onokne ae. Ngerti sapa aku? Lakon Maesa Jenar. Dadi sapa? Pangisingan. Pangisingan. Sing gawe topeng iki Mas. Pasingan. Iya, Pak Singsingan. Pasingan pangisingan. Mulane diumum ketawa. Ayo. Pangon nek dadi pangisingan kon bentuke kaya ngono. Pak Singsingan. Ra jarik, ra katok, ra kotang. Ra mlirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Nggonmu dhewe lho, nggonmu dhewe. Kene lho. Rumangsamu Rumangsane apa? Sepiro bantre playumu? Sik banter playune bis Bagong. Sepiro kandel kulitmu? Sik kandel kulite badak. Kaci gede, Gamoh sujukane. kaci dhuwur. Nempilengi sirahe buta rancik-ancik Gunung Mahameru. Sugih japa mantra, Rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. sugih utang. Sauren dhewe. Ngono Lah nyapa aku sugih utang bareng lho. Kono ben wedi. Kendange sing penak. Kendang sing penak. Dapukane apa dapukane niki? Paling tidak nggih lakon Kedirinan lah. Kedirinan lakon apa? Panji niki dadi Dewi Sekartaji, kowe dadi Panji Asmara Banger ya. Banger. Pas nek niki. Iki loro iki dadi Waito Puyengan, aku sing dadi Damar Wulan. Lah cocok Waito Puyengan Damar Luwak. Damar Wulan iki kumitire, iki setane. Nah, pas. Sik iki mau kok dadi lakon Panji iki lakon apa? Panji. Oh Panji to, krungu Panji. Panji. Nek Panji sirahe pas kaya Panji. Kula Damar Wulan, Pak. Damar Wulan. Iki Waito Puyengan, Aku Iya. layang kumitir, Maseno layang seto. Iya. Jadi iki kumitire, iki setane. Nah, pas. Kok aku kok setane piye to? Iki sapa sampean dadi sapa? Layang kumitir, Sampean. layang seto. Lah ya pas to iki kumitire sampean setane. Iki demite iki lho. Mas. Oh nggih. Maksude Jawane layang setane. Setone. Ya. Duduk. Nggih, Tuduk. Tuk. Apik. Iki rencanane toprake sae nih. Sae. Wong ling ngerepe selek kok jelas elek. Lepasin. Aja dikucengi terus toh Kang Mas. Aku saya nyedal loh iki ne. Aku gila to sesuai. Ayo to toprak Ayo, toprak. semangat.
Sulo. Ora apa-apa. Anu sampean sing alus lembah mana? Oh, lembah. Jual mahal. Jual mahal. Tok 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 tok. Maling. Oh, Suan. sesek kok. Sesek Mas. Sesek. Tok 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 tok. Tok tok tok. Wah, gila apik ketoke. Action-e entuk. Tuduk. Tuduk. Oh sedih Mas, sedih ketoke. Nembe nandang Oh. surem-surem diwangkara kirek. Dikit. Rasa muni kuwi. Ayo. Ayo. Tok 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 tok. Iki lek ketokran piye to mek totak-totak. Tok tok tok. Jane iso omong apa ora? Sik, ora kira sudah ketuk. Iki kontes kentok. Nggih. Mbok bilih Kang Abdi anggadai. Kepareng wawan pangan tidak. Lah ora enak kono. Ayo. Apa? Tutuk. Tutuk. Kok totak-totak to? Oh sedih. Kenapa to Kang Mas? Nangis barang iki cahe. Kok mencelengan menika? Ora. Awas lho, umbel. Alah gila kaca. Gila nih. Tok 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 tok. Tok tok tok. Muni tuk nah tonyo cangkemmu kowe. Lah muni tuk nah kowe. Ha. Toprak sewengi tak tuk. Ngomong. Diajeng garwanipun wong akeh diajeng. Kakang iki kancane akeh. Oh iya. Lunyu cangkeme. Diajeng waita karo diajeng kuyengan. Injih Kang Mas. Apa pancen siramu tresno marang pun Kakang diajeng? Boten. Ora samong aku wis ngerti apa sing ape ndaturke Apa sampeyan. ngeten niku to Kang Mas? Diajeng kuyengan. Apa? Apa sampean wis matur marang Rama dalasan ibu yen awak dhewe bakal jejodohan? Dorong. Aja omong aku wis ngerti. Sat-sat apa tujuane? Diajeng. Aku di lho Mas. Apa mulai kowe aku gila. Ngomongnya piye Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana lima, ing bumi ya mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana kowe ya mung waita karo kuyengan. Mula saka kuwi nyuwun apa bakal tak turut awit Kakang Nalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Raja Prana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe njaluk mudir lintang karo blan karo tak bisa pinakali kanca kowe kanca ketek takon pitu. Tarik napas dulu. Ya Allah Gusti. Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong kok ngantek kencan napas nek ra kowe penek ta. Wong ngerol kencan nabak iki lho. Ngomongnya iki lho sing alus. Angel ketopane Mas. Ayo baleni nek sing apik. Dijeda tarik napas dulu. Ngomongnya sing apik. Yo diajeng Kakang anu kilap diajeng. Lah apa enek toprak kilap iki. Diajeng waita. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Mupadi wanita kang bisa gawe senengku ora ana ya kejaba wong kowe wong sakloron. Diajeng kuyengan. Nyuwun donga pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake dhewe jejodohan iso langgeng. Aja kuwatir kowe nyuwun apa bakal tak turuti Mas Picis Raja Brana bakal tak tumpek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk mudir lintang karo reblan karena tak bisa pinangkane awet-awet kakak tau desa rebuti bol kok itu tidak. Tiba tenan kok. Ih, nyuwun ngapura. Wong enek omongan kok ngantek kencan napas nek ra kowe penek ta. Ngomongnya diatur gawe spasi. Nek omongan ki Aku beberapa pernapasan. Tarik Serot napas. ambegan. Tak warai. Goblok, inget iki lho. Yayi Waito. Injih Kang Mas. Moro diagi caketo marang pun Kakang Yayi iki tarik napas. Ra mungkin kentekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Tarik. Aman dadi ono spasine. Ono spasi ora kentekan apa. Lintang. Ora Praktek. Kene diajeng. Nek caramu ngono ngetoprak telung panggung modar. Masak kowe. Bentar. Ayo.
Tarik udara. Ngomong sik lagi tarik napas. Goblok kentek napas. Ngomong sik. Ngomong dhisik. Gundul ning nong. Nung Ngomong sik tarik napas. diajeng waito puyengan garwanipun Kakang diajeng. Injih Tarik. Mas. Lah, aman to. Nah. Apa pancen sliramu sakloron tresno marang pun Kakang diajeng? Tarik. Lah, aman. Gitu Mas Eno, aman. Nggih, to? Leres. Ambek Yen to pancen tresno marang pun Kakang coba buktekno marang pun Kakang diajeng. tarik. Rono lho, madhepe rono lho. Madhepe iki parake rono. Iki ora wapi. melok iki. Iki barang iki wapi. Rono lho. Kono ae. Ayo. Rupane kok kaya pangisingan mau ya. Diajeng waito puyengan. Aja sumelang yen to kowe kelakon dadi bojoku kok bakal takjak rekreasi ning adoh diajeng. Wonten Tarik. pundi Kang Mas? Kowe engko tajak ning pantai, tak tukono kathok cilik sing ngapret mburi gambare reok. Lho lho. Guri gambare reyok. Lah nek mlaku piye? Ha. Wong edan iki kok iso. Kok wedok kok ndine kok Cengengesan. ngono. Kene Mbak Tatin tengah kene. Oh nggih. Ngaturi. Iki Sidora. Heeh. Ra Sida. Ora iso aku kan. Kentekan napas ngono kok dhek ketoprak kentekan napas tok jak noprak malah Mengine ku. Loh, lah jenengan mboten ngertos to? napa? Mudin kematian jenengan nek nyar wong mati pripun? Lho, jenenge mudin kematian ya biasa gitu Mas. Lah, nggih to, Mas. Paling tidak ngene lho, nek mudin kematian iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti panjenenganipun Bapak Suto, mugi katampi sedaya amal ibadahipun. Wis biasa. Jenengan nggih ngaten iki. Nggih ngoten niku Padha sami. kabeh beda kali nggenku. Nggonmu? Nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. Lho, lah nek nyar nih. Nek nyar ora kalem ngono kuwi. Bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi apa iki? Lah MC nggonmu piye Yen mudin? kowe bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong iki sing mboten niku. Tak pun mati. Nek mboten sing nyiarke sing mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak pertele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balen? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo, kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Palapa. Kenceng iki. Mudin kocok. Sing takziah piye? Kita jatuh jadi hae. Modene koclok. Yenceng ngono kuwi. Wah, Wong kok niku iso. ya ora bakal awet suwe mudin kaya ngono kuwi. Jek urip ta mudine. Wis wingi tak pateni kok. Nggih, monggo. Siap. Pak Tati Tatin. bubuk asmara monggo. Cocok. Ya. Bekas moro. Ha. Dibawani mboten niki? Nggih. Oh nggih. Nggih. Nganti nangis lho ning guyu aku. Mergo sirah gundul ki. Iki lho metu kebule. Kok kaya penal lho. Ana Beluk kebule. terus aku. Sirah kok kenal pot jeneng. Elisa yo aneh-aneh. Wong sirah kok metu kebule. Apa nyawane muntup-muntup apa piye? Lah, aman Ah lho. ngono. Ditutupi. Kaya anu prajurit Jepang. Kaya kaji malah kaya kaji. Kaji apa, Pak? Emprit kaji. Ya didongakne masyarakat kene sapa ngerti sampeyan awakmu iso munggah haji. Amin, amin. Sampeyan nek munggah haji sebutane haji sokeh. Lah kok iso? Disokong wong akeh. Tek padha karo tanggaku. Ngapa? Omahe desa kena jalan tol, akhirnya untuk duake munggah kaji. Dadi haji apa? Mansur. Kok iso? Halaman nek kena gusur. Tanggaku munggah kaji baradol sawah dadi kaji wahyu. Lah kok iso? Sawahe payu. Tek padha karo nggenku to, Mas. Ngapa? Tapi mbiyen banci, saiki insap terus akhirnya munggah kaji ning Mekah. Banci sadar Sadar munggah haji. ning Mekah. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Lah kulino ngemut bareng sirang genah. Lah. Ya cok pisan nih. Kenal pot. Cah rupane ra memper.
Mandura diajeng Mandura. Mundura. Mundura, maju. Prabu Baladewa. Baladewa. Iki Mas Bagong. Mangga. Nyingkar nyingku Nyingkur. Tak tonyo tenan lho engko suwe-suwe. Ora iki ora dijenggleng. Kok ora kaya mau to? Beda. Mas aku dijenggleng. Olah ae. wiwitane nyingkar nyingku Kaya toprak ki lho. Pamku, jak roman. Kaya karon sih ki lho, totoke Gatotkaca karo Sugriwa. Pergiwa Sugriwa kethek. Dong, Drek. Ngerti bae. Gatotkaca karo Pergiwa. Ayo ta. Yayi Pergiwa yayi. Wah. Sabar, Bos. Sapa jarwo goblok iso tunggale. pripun Kang Mas panjenengan ajeng menapa ta Manuta tak boyong ning Praja Pringgondani yayi. nuwun inggih Kang Mas Yayi Pergiwa. Sok yen kowe kelakon dadi Widursasana celuk kok iso ngene-ngene. Embean ini Dursasana. Lisa ora Ora. Lingsem yen mutan. Mbak Tatin. Ngapa Mas? Jeneng kok ora ket biyen-biyen kenal awakmu. Terus Waduh. ngapa nek Kenal biyen apa? kenal arek ngapa? Kamu kenal ki biyen. Bojoku iku wis rupane elek, latah pisan. Latahe Bojone piye? niki latah lho, Mas. Latahe pripun? Nggih. Wong latah nek roh napa-napa lah mesti disebut ta. Nggih. Paman, jaran. Jaran. Sapi. Sapi. Wedhus. Aku capek teng pasar gegerne wong sak pasar perkara Mergane? latah arep tuku kangkung kali bayem teng Nggih. pasar. Lah sing bakul niku lanang didasar ning ngisor, sing bakul lungguh kathoke suwek. Lah bojoku kan mlaku timi karep-karep ngomong tuku bayem karo kangkung. Berhubung ngawasi sing bakul kathoke suwek langsung nyuwun sewu tumbas manuke. Bakule terus ngaten mboten disade. Kaya gendeng ngono kok iso. Latah napa sing diweruhi disebut niku tadi. Nggih. Sak roe ya. Ya, Nduk. Lelampahan kang kawuri. Jenengan benjing mampir teng mriki Pak Sena. Pripun? Kula dudune sinden sip Pundi? jenenge Yutin. Sinden paling nekat dhewe sak alam donya. Lah kok iso? Dijaluki ladrang wahyu rapali nekat. Nggih. Mas nyuwun apa ladrang wahyu? Oh nggih. Srataruna anguciya jangan kara mongko sisaning jumadi manungkul ing karya kang akeh gulane besane sembodra patenono kowe ya lo tasih enten wong iki. Lah iki mun dipateni bareng mudin niku wau. Alah. Perno wae. Monggo. Ya. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Ya. Buk asmara. Nggih. Monem loro patmo. Alah, tonyo tenan lho engko. Ora ngerti larase kok. Ya. Ya, Nak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak keleren ning cagak kepek
delah. Tatin. Suwun. Nggih. Ingkang pungkasan nggih Mas Yuda nggih. Nggih. Engko ndak jame selak mlayu. Siap. Iya, iya Mbak Ani. Ya diaturke. Mbak Ani. Menika ingkang nyuwun liwung saking Pak Lurah Dayu kala wau. Wah, Pak Lurah Dayu. Sing nimbali awake dhewe tanggal 10 September. Ya isih suwe banget lha apa-apa no. Ya, monggo diaturake ya. Sengdalu Mas. Sengdalu Mbak Ani. Sengdalu Lek. Nggih. Nggih, Dik. Nggih.
Oh dundang lik kaya apane wae ora. Lah lek nyong. Sapa? Lek nyong. Sing endi sih? Sing iki lek Yuda. Sapak Lah ya Rika. Rika lek nyong. Rika kenyong. Ya, tayang ora. Banyumas niki. Lah ya. Kebumen. Lah ya. Mbane. Nggih. Kumaha damang. Loh, Wi Madura goblok. wis Sunda. Oh, Sunda. Tayang ora Rika. Tayang. Dayangen. Tayang niku napa? Tayangnya apa tuh, Mbak? Ngerti be ora basane nyong. Oh, ora. Hah? Ora. Dene kok nganu apa jenenge kaya wis keminter kae. Aku kok. Lah. Lucu ganteng temenanan ki ndase gundul ya. Iya. Heeh. Kayak pentil melon itu. Ah, Kayak pentil melon. pentil? Oh, pentil melon. Oh, kayak kiye ndeleng. Oh, kene muni ya. Wah, kira-kira beramuni. Lara wong wedok ora lara sepira lah. Ora lara ngono lho, Gagah. Ora lara matamu pelak ora lara. Nggo percobaan kowe. Ora lara. Jarene melon dene ora lara. Ya makane nyong jajal. Nyong jajal. Iya. Dijejer apa apa to? Ora apa-apa. Oh, ya ampun. Iya. Bani Kendas apa melon jenenge? kayak ndas ya melon. Oh iya. Kadang ya blulu. Aja dilus-lus ndak metu kok baluk. Apa sih? Anu Lah. Anak apa nih sih ki? iya. Nyapa to, nyapa to? Dene anak ndas kok Nyapa? meling-meling. Nyapa? Kena susu kadaluwarsa aku. Ngawur ae, Cik. Anu Mbak Rika musik-musik. Maksudnya ke nyong ngelapike apane kok jenengane kok ndase kok meling-meling kayak kue. Iya nih kalau dilus-lus ngene iki. Oh lah iya, makane ndeleng sih nyong kok gumun banget. Iki ndas apa sih jane? Ndas. Ya ampun, lucu banget ya. Ah ya situ. Musuh Nyapa apa? to? Sabar, Mbak, sabar. Keprige? Kancane nyong, pancen Rika. Lho. Ah, Kancane nyong pancen Rika kayak kue. Aja kayak kue, nyong. Dikapak-kapake meledak dewek, nyong. Rika berarti rata yang bahasane nyong. Tayang. Lah, Tayang kaileng klentik, kileng-kileng, tayang. kue jenengane terdudu kayak kue. Nek tayang ki ngerti apa bisa kayak kue? Gak bisa. Oh iya, nek ki Rika, ki Rika. nyong kayak kue. Aku Rika, kowe nyong. Iya, berarti Rika wis tayang, nek kae wis ora tayang. Enggak, aku surat tayang tarem pelas terus bedino. Iya Mas, ngibing karo nyong kan. Iya. Ya, Ngiping, ayo ngiping. Iya. Diaturake liwung. Ya, monggo. Joketnya sing apik. Ya. Hawang bagus ganti laru. Nggodho ati rintan siang dalu. Sing terakhir Mas. Oh enak. Kenapa? Enak tenan. Apa wis tau nyoba? Enggak. Dene kok malah jarene ngano. Kenapa Rika? Megap-megap. Aku nek joget iku kuat nafas. Nafas.
Napase. Napas. Aku iki wong suwek. Tuwek. Tuwek ya. Berarti ora kuat Rika. Nggih. Joget maning. Oke. Yuk. Ya. Sabdo pandai. Terus gak pakai ketan, jiro lupa limon, tapi tuwali, nyapa? Nyapa kowe? Wudu. Aku tak najis buku lagi. Iya. Lanjut maning. Entekke, Mbak, mangga. Oke. Satu paket Iya, matur suwun Mas Yuda. Mas nggih. Nek nelepat kula sak kanca nyuwun pangapunten. Nggih, Manten ugi kula kathah kirangipun kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Ah, mboten sampun sae. Manten iki kula Pak Seno. Nggih, Mas nggih. Wah, sampeyan nyenengke piyaine lunyu nek ndagel. Iya, pancen heeh. Dikerepi le dahar paslin, Mas. Iya. Men saya Kersane nyolot lunyu nggih. nggih. Malah lunyu. Nggih, matur nuwun kula tak ngajengke Monggo lampah. derekaken Mas Seno. Iki sampun tabus tunggal langkung. Ayo, Nger. Ayo matak derekke yo. Tansah marma maring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumo soping rasa jati